Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika. Allahumma, duh Gusti Allah, inni sak temene ingsun. Allahumma, duh Gusti Allah, inni sak temene ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun, iku as'aluka nyuwun sapa ingsun mujibati rahmatika ing perkara perkara kang nyebabake rahmat panjenengan, mujibati rahmatika ing pira-pira perkara kang nyebabake rahmat panjenengan. Saya meminta kepada Engkau untuk diberikan beberapa perkara yang bisa mendatangkan belas kasihan Engkau. Wa azaima maghfiratika lan sejogatine pengapura panjenengan. Wa azaima maghfiratika lan sejogatine pengapura panjenengan. Wassalamata lan keselamatan, wassalamata lan keselamatan, min kulli ismin saking sekabehane dosa, min kulli ismin saking sekabehane dosa, wal ghanimata lan jarah, wal ghanimata lan jarah jarah, min kulli birrin saking sekabehane kebagusan, min kulli birrin saking sekabehane kebagusan. Artinya meminta agar Allah memberikan taufik atau pertolongan untuk dijadikan sebagai orang yang bertakwa dan juga istiqomah sampai husnul khotimah. Wal fauza lan bejo, wal fauza lan bejo, bil jannati ing dalem swarga, mendapatkan segala bentuk kenikmatan yang ada di surga, wan najata lan selamat, minan nari saking neraka, minta diselamatkan dari seksanya neraka. Allahumma, duh Gusti Allah, inni sak temene ingsun, a'udzu iku a'udzu nyuwun sapa ingsun, iku a'udzu nyuwun sapa ingsun, bika kelawan panjenengan, nyuwun minal hammi saking, keliru ya. Allahumma, duh Gusti Allah, inni sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun perlindungan sapa ingsun, iku a'udzu nyuwun perlindungan sapa ingsun, nyuwun perlindungan, bika kelawan panjenengan, bika kelawan panjenengan, perlindungan, minal hammi saking prihatin, minal hammi saking prihatin. Apa bisa bermakna gundah? Wal hazani lan susah, wal hazani lan susah utawa sedih. Minta perlindungan kepada Allah dari keprihatinan, dari hal-hal yang memprihatinkan, dari hal-hal yang menyebabkan kesedihan atau kesusahan. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan sapa ingsun, bika kelawan panjenengan, ke meminta perlindungan kepada Engkau, minal ajzi saking apes, dari lemah beribadah kepada Engkau dan lemah meninggalkan perkara-perkara yang telah dilarang, wal kasali lan aras-arasan atau males, wal kasalan males atau aras-arasan. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan sapa ingsun, bika kelawan panjenengan, nyuwun perlindungan minal jubni saking jereh penakut. Minta perlindungan dari Allah agar tidak dijadikan orang yang penakut. Wal bukhli lan pelit atau bakhil, wal fasali lan apes, wal fasali lan apes, tidak ada daya. Wa min ghalabati daini lan saking nglindihe utang. Wa min ghalabatid daini lan saking nglindhihe utang, meminta perlindungan dari terlilitnya hutang. Wa qahrir rijali lan nyerenge pira-pira wong lanang, nyerenge pira-pira wong lanang. Meminta perlindungan dari keburukan-keburukan atau penganiayaan atau pemaksaan-pemaksaan yang tanpa adanya hak oleh beberapa orang laki-laki. Allahumma duh Gusti Allah, inni satemene ingsun iku a'udzu nyuwun sapa ingsun bika kelawan panjenengan. Ingsun nyuwun iku a'udzu nyuwun perlindungan sapa ingsun bika kelawan panjenengan, minta perlindungan min jahdil balai sangking bangete bala atau saking rekosone bala, saking rekosone bala. Wa darkis syaqai lan tumpuk-tumpuke cilaka. Wa darkis syaqai lan tumpuk-tumpuke cilaka, kesialan-kesialan atau ketidakberuntungan yang mendatangkan bahaya. Wa su'il qada'i lan alane keputusan, wa su'il qada'i lan alane keputusan. Wa syamatatil a'da'i lan bungah-bungah lacute pira-pira musuh. Wa syamatatil a'da'i lan bungah-bungah lacute pira-pira musuh. Meminta perlindungan kepada Allah dari kebahagiaannya, kesenangannya musuh-musuh. Ketika musuh itu merasa menang, maka mereka akan tertawa, akan bahagia, akan senang. Lah, minta seperti itu. Kalau musuhnya setan, berarti kalau setan tertawa senang, berarti artinya musuhnya setan untuk kalah. Nah, maka meminta perlindungan agar musuhnya setan, setan-setan itu tidak diberi kebahagiaan, artinya tidak bisa menundukkan seseorang karena kuat, diberi perlindungan oleh Allah. Wa minna iku saking lan iku tetap setengah saking azkar utawa ad'iyah al-ma'surah. Ad'iyah wae, azkar rasa. Lan iku tetep setengah saking ad'iyah al-ma'surah, doa-doa yang diambil dari Kanjeng Nabi. Ma utawi donga, ma utawi donga marra kang wis kliwat apa ma, marra kang wis kliwat apa ma akhirat tasyahudi ing dalem akhire tasyahud. Sebagian dari doa yang bisa dikerjakan, yang bisa diucapkan setelah sholat itu ya diantaranya ada doa yang ada dalam tasyahud. Allahumma inni a'udzubika minal azabil jahannam, min azabil qabri, min fitnatil mahya wal mamati, min fitnatil masih dajjal, itu juga bisa. Atau Allahumma inni a'udzubika, atau Allahumma ighfirli, Allahumma ighfir ma qaddamtu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma Allahumma qala li mudah. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi, wa ma anta a'lamu bihi anta muqaddim wa anta muakhir. Nah, termasuk itu juga. Wa Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Lafaz Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma du Gusti Allah, a'inni nyuwun pertolongan sapa ingsun. Ojo-ojo. A'inni mugi paring pitulungan panjenengan ni ing ingsun. A'inni mugi paring pitulungan panjenengan ni ing ingsun. Berilah saya pertolongan ala zikrika ing atase eling panjenengan, ing atase zikir maring panjenengan. Wa syukrika lan syukur maring panjenengan, nyukuri panjenengan. Wa husni ibadatika lan baguse ngibadah maring panjenengan, bagusnya beribadah kepada engkau. Wa yusanu lan den sunahake fi kulli du'ain ing dalem sekabehane donga. Atau ing dalem saben-saben donga disunahake apa alhamdu lafat alhamdu, artinya membaca tahmid, diwaca tahmid sehingga sunnah hukumnya tadi awalahu ing dalem kawitane doa, awalu ing dalem kawitane kulli du'ain, awalau ing dalem kawitane kulli du'ain. Lawal afdalu tawi sing luwih utama iku taharri niti-niti sapa da'i wong kang donga, niti-niti majamihi, majami'ihi ini wae. Wal afdalu ta sing luwih utama iku taharri majami'ihi, iku taharri majami'ihi niti-niti pira-pira lafat kang ngumpulake alhamdu. Wal afdalu ta sing luwih utama iku taharri majami'ihi niti-niti pira-pira lafat kang ngumpulake alhamdu. Yang lebih utama itu mengumpulkan doa-doa atau lafat-lafat yang bermakna pujian kepada Allah. Artinya memilah-milah lafat-lafat yang di situ menandakan pujian kepada Allah, itu sunnah untuk dikumpulkan segala bentuk hamd kepada Allah. Contohnya kalhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ila akhiri, kayak lafat alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu ila akhiri. Alhamdu tes kabehane jenise puji iku nilai tetep kagungane Gusti Allah, iku nilai tetep kagungane Gusti Allah hamdan kelawan pujian. Artinya yang lebih utama tadi itu seseorang harus cerdik untuk mengumpulkan beberapa lafat yang bermakna pujian kepada Allah. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan, seperti ini sampai akhir. Segala puji bagi Allah hamdan kelawan pujian, hamdan kelawan pujian yuwafi kang madani, yuwafi kang madani utawa kang nempuwi apa hamad ni'amahu ing pira-pira nikmate Gusti Allah. Pujian yang seimbang dengan kenikmatan yang telah diberikan kepada Allah. Wa yukafi'u lan nungkepi utawa madani apa hamad mazidahu ing nikmat-nikmat tambahane Gusti Allah atau ing tambahan-tambahan nikmate Gusti Allah, ing tambahan-tambahan ni'ami, mazid ing tambahan-tambahan ni'ami, ing tambahan-tambahan nikmate Gusti Allah. Ya Rabbana, duh Pangeran kula, duh Pangeran dalem, laka iku tetep keduwe panjenengan alhamdu teks kabehane jenise puji kama yang bagi kaya oleh sayogja apa hamd, seperti yang semestinya segala puji itu adalah milik milik engkau. Kenapa kok seperti itu? Li jalali wajhika krono mulyane zat panjenengan, li jalali wajhika krono mulyane zat panjenengan, karena begitu mulianya zat engkau, diri engkau. Wa azimi sultanika lan agunge utawa gedene kekuasaan panjenengan, dan besarnya kekuasaan yang kau miliki. Engkau pantas mendapatkan berbagai macam bentuk pujian. Memang semestinya seperti itu. Kama yang bagi. Wassalatu lan maca sholawat, wassalamu lan maca salam, alan Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain sunnah mengucapkan hamad pujian atau alhamdulillah di awalnya doa, juga disunnahkan membaca sholawat serta salam kepada Rasulullah di permulaan doanya. Awalahu ing dalem kawitane donga. Oleh ngucapake sholawat mang ba'dal hamdi ing dalem sawuse lafat utawa ing dalem sawuse muji. Ba'dal hamdi ing dalem sawuse muji, setelah mengucapkan pujian kepada Allah disunahkan membaca sholawat. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa wasatahu lan ing dalem tengah-tengahe doa. Wa wasatahu lan ing dalem tengah-tengahe doa. Dan juga sholawat bisa dipanjatkan di tengah-tengah doa. Sunnah juga. Wa akhirahu lan ing dalem akhire doa. Lan ing dalem akhire doa. Juga di akhirnya. Kalau hamad itu di awalnya, kalau sholawat itu di awal ada, di tengah doa juga ada, di akhir doa juga ada kesunahannya. Lil ittiba'i krono arahe anut Kanjeng Nabi. Wa yundabu lan den sunahake apa yansarifa yen to buyaran menyingkir, meninggalkan tempat sholatnya. Yansarifa itu menyingkir sapa al imamu imam, wal makmum lan makmum, wal munfaridu lan wong kang salat ijen. Dia berpindah tempat akiba salamihi ing dalem sawuse salame imam awil makmum awil munfarid. Wa faraghihi lan rampunge musolli, entah imam, makmum atau munfarid, rampung minal zikri saking zikiran, wa doa lan donga. Zikir karo donga mang ba'da ing dalem sawuse salam, ba'da ing dalem sawuse salam. Idza lam yakun ing dalem nalikane ora ana sama ing dalem kono-kono panggonan, ai bi mahalli sholatihi tegese ing dalem panggonan salate musolli, ora ana sapa nisaun pira-pira wong wadon, au khunasa utawa pira-pira wong wandu, au khunasa utawa pira-pira wong wandu. Selama ini disunahkan kembali, artinya dia meninggalkan tempat sholatnya, misalkan dari kamar ke masjid lah, berarti sunnah untuk kembali ke kamar setelah dia sholat salam, setelah dia zikir dan juga berdoa, selama di belakangnya tidak ada perempuan-perempuan dan juga orang-orang yang khunsa. Dan nek masih ada perempuan-perempuan, dia tidak dikhawatirkan nanti keluar masjid itu bersama-sama bareng, biar jaraknya bisa dipertahankan ya, maka tidak langsung keluar ketika ada mereka. Wa illa lamun ora lam yakun sama nisaun, makatsa mongko meneng sopo musolli hatta yansharifna sehingga buyaran sopo nisaun au khunasa, hatta yansharifna sehingga buyaran sopo nisaun au khunasa, sampai mereka semua benar-benar pergi, baru sunnah keluar dari tempat sholatnya. Kalau nggak ada, kalau jamaahnya laki-laki semua, ya segera menyingkir setelah selesai zikiran dan doa-doanya. Wa ayyamkutsa lan yento meneng sapa al makmum makmum, lan yento meneng sapa al makmum makmum fi musallahu ing dalem panggonan salate makmum, ing dalem panggonan salate makmum. Makmum disunahkan untuk diam, tinggal di tempat sholatnya, hatta yaquma sehingga ngadeg utawa jumeneng sapa al imam imam, jumeneng min musallahu saking panggonan sholat imam. Ketika jamaah, berarti makmum harus belakangan kembalinya. Biarkan imam terlebih dahulu kembali berdiri, kemudian kembali. Setelah imam kembali, setelah beliau imam-imam itu berdiri dan pergi, maka baru ada kesempatan bagi seorang makmum. Sunnah seperti itu. In arada lamun to ngarepake sapa imam, in arada lamun to ngarepake sapa imam hu ing qiyam. Ketika memang imam menghendaki untuk berdiri. Kalau pengen masih di situ, masih mau wiridan atau masih berdoa atau membaca Al-Quran atau hal-hal yang lainnya, ya maka nggak masalah, makmum pergi terlebih dahulu. Menyingkirnya imam tadi itu akibat dzikri ing dalem utawa ngadeke mang kehendak untuk berdiri pergi tadi akibat dzikri ing dalem sawise dzikir, ketika dzikir sudah selesai, wa doa lan dongo. Kenapa kok seperti itu? Makmum disunahkan tinggal terlebih dahulu. Idz yukrahu krana den makruhake lil makmumi keduwene makmum apa al insirafu buyaran atau pergi atau meninggalkan tempat sholatnya qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono yaqumul imam, qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono yaqumul imam, haitsu la udzra ing dalem sekirane ora ana udzur iku maujud lahu keduwene makmum, ketika memang tidak ada udzur, tidak segera untuk apa, berangkat ke sekolah atau berangkat ngaji atau ada yang apa, kebelet untuk qadil hajat dan sebagainya. Wa ayyan sarifa lan yen to buyaran sapa makmum fi atau ora kok makmum tok ya, musolli fi jihati hajati ing dalem arahe butuhe musolli, ayya jihatin ing dalem endi-endine ing dalem endi-endine arah kanat kang tinemu apa ayun, kanat kang tinemu apa ayun. Ya dia mau kemana? Mau ke kelas atau mau ke kamar? Kalau kamar ya tinggal lurus saja, kalau ke kelas ya tinggal ke kiri saja. Tahu mau kemana, tinggal butuhnya sesuai dengan kebutuhannya. Wa ila lamun ora lan ora yang saifa fi jihati hajatihi bi alam takun gambare ento ora ana lahu iku tetep keduwene musalli ora ana apa hajatun hajat. Kalau nggak ada kebutuhan setelah jamaah, nggak ada keperluan sama sekali, ya fa fi jihati yaminihi mongko ing dalem arah tengene musalli utawa makmum, lianna karena sak temene yamini ing dalem arah tengene musalli utawa makmum yang sorifu kang apa mak buyaran sapa makmum utawa musalli, lianna karena sak temene yaminahu iku afdalu kang luwih utama, karena meninggalkan tempat sholat terus mengambil arah yang kanan itu lebih utama. Wa yundabu lan den sunahake, tidak nggak langsung putar badan jalan ke belakang, tidak ya, menyingkir agak ke kanan. Wa yundabu lan den sunahake apa yafsila yen to misah sapa musalli, misah baina sunnati ing dalem antarane salat sunnah al qabliyati rupane sunnah qabliyah wal ba'diyati lan sunnah ba'diyah ing dalem antarane sunnah wal fardhi lan salat fardhu, dipisah bikalamin kelawan omong-omongan, bikalamin kelawan omong-omongan awin tikolin utawa pindah, awin tikolin utawa pindah min makani saking panggonane musalli atau panggonane man al awali kang awal, dari tempat dia berada semula pindah ke tempat yang lainnya, ila akhara maring panggonan kang meneh, ila akhara maring panggonan kang meneh. Kenapa kok disunahkan pindah intikal, memisah antara sunnah dan fardu? Linnahi karena ana larangan, karena adanya hukum karoha, makruh atau karoha an wasli dzalika saking nyambung mengkono-mengkono salat sunnah wa salat fardhi, asli dzalika saking nyambung mengkono-mengkono salat kelawan salat. Salat suwiji kelawan salat kang liya, salat sunnah lan salat fardhu. Illa ba'dama kejaba ing dalem sawise perkara dzukira kang den tutur apa ma, kecuali ketika sudah dipisah. Iku yufassilu bi kalamin aw intiqalin tadi, ma dzukira itu yufassilu bi kalamin aw intiqalin. Kalau disambung cuman di tengah-tengahnya, di sela-sela apa, sela-sela berbicara dan juga pindah tempat, ya nggak masalah, tidak ada kemakruhan. Lah, wal afdalu ta sing luwih utama iku al faslu misah baina subhi ing dalem antarane salat subuh wa sunnati lan sunnah qabliyah subuh biidhtija'in kelawan turu miring. Sunnahnya dengan tidur miring, miring ala jambihi ing atase lambunge musolli al aimani kang tengen. Di bagian kanannya itu di bawah, menempel di tempat dia berbaring. Awil aisari utawa lambung kang kiwa, miringnya menggunakan yang sebelah sini. Lil ittiba'i krana arai anut Kanjeng Nabi. Wa huwa utawi al faslu bil intiqali, wa huwa utawi al faslu bil intiqali, ay al faslu tegese misah bil intiqali kelawan pindah panggonan iku afdalul luwih utama. Kenapa kok bisa memisah kedua sholat itu dengan intikal kok lebih utama? Taksiron krono ngakehake, taksiron krono ngakehake lil biqai maring pira-pira panggonan atau maring pira-pira bumi atau panggonan. Biqah itu beberapa bidang tanah. Lil biqai maring pira-pira panggonan allati rupane biqa tasyadu kang iso nyekseni apa allati tasyadu kang iso nyekseni apa allati lahu keduwene musolli, nyekseni yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Karena semakin banyak tempat yang dia gunakan untuk sujud, untuk sholat, maka semakin banyak pula nanti yang mempersaksikan ibadah ketika dimintai pertanggungjawabannya oleh Allah pada hari kiamat. Ini berpindah-pindah itu bagus. Ya, semakin banyak yang menyaksikan. Karena lantai-lantai bumi-bumi yang digunakan untuk sujud itu menjadi saksi pada hari kiamat. Kalau orang ini pernah melaksanakan sholat, pernah menjalankan perintah Engkau dan tidak meninggalkan apa yang Kau perintahkan. Sama ketika digunakan untuk perbuatan yang tidak baik, bumi pun juga jadi saksi atau benda-benda yang lainnya yang ada di situ, di TKP. Lawan naflu alladzi la tusannu fi al jama'atu fi baiti afdalu. Wan naflu tawi salat sunnah. Wan naflu tawi salat sunnah alladzi rupane nafl la tusannu kang ora den sunahake fihi ing dalem alladzi la tusannu kang ora den sunahake fihi ing dalem alladzi apa al jama'atu jamaah. Salat-salat sunnah yang tidak ada kesunahan untuk dikerjakan secara bersamaan fi baitihi ing dalem omahe musolli iku afdalul luwih utama apa an-naflu, iku afdalul luwih utama minhu tinimbang saking an-naflu bil masjidi ing dalem masjid. Salat-salat sunnah yang tidak ada kesunahan untuk dilaksanakan secara berjamaah lebih utama dikerjakan di rumahnya sendiri-sendiri daripada di masjid. Karena lil khabari krana anane khabar as-sahihi kang sahih. Apa khabar? Afdalu sholatil mar'i utawi luweh utama-utamane salate awak-awakan, yang lebih utama dari salat-salatnya seorang hamba iku fi baiti tetep ing dalem omahe musolli. Itu lebih baik dikerjakan di rumahnya sendiri-sendiri karena lebih utama. Illal maktubata kejaba pira-pira salat kang den fardhoake. Wa sawa lan iku padha uga kana utawi arep yen to ana apa al masjidu masjid ana iku khalian sepi wa aminalan aman apa ar-riya'u riya amla utawa ora. Entah nanti masjidnya itu sepi atau tidak. Atau nanti kalau dia ke masjid khawatirnya riya atau tidak, itu tidak dijadikan pertimbangan. Yang jelas ketika bukan maktubah, tidak ada anjuran secara berjamaah, maka sholatnya lebih baik dikerjakan di rumah. Meskipun masjidnya sepi, nek dia sholatnya di rumah. Meskipun nanti ketika dia di masjid tidak sampai dia riya, kenapa harus di rumah? Ya nggak menjadi pertimbangan sama sekali. Yang jelas kesunahan itu mutlak. Li'annal illata, ini alasannya. Li'annal illata, karena saat temene alasan. Iku laisa ora ana apa illah. Ilatnya atau alasannya kenapa kok lebih baik di rumah dikerjakannya. Li'annal illata, karena saat temene alasan. Iku laisa ora ana apa. Iku laisa apa laisa, iku laisa ora ana apa illat. Iku khaufar riyai, khawatir riya faqat halih bloko, tidak khawatir riya tok alasannya. Bal ma'an nadhari balik sertane mempertimbangkan atau angen-angen, ila audi barokati maring baline barokae, ila audi barokati sholati maring baline barokae sholate musolli, agar keberkahan-keberkahan itu datang ketika sholat dikerjakan di rumah, ala mangzilihi ing atase omahe musolli, agar dijadikan tempat yang berkah, maka sering digunakan untuk mendekat kepada Allah, sholat, baca Al-Quran, dan lain sebagainya. Wa min sunanis sholat, lan iku tetap setengah saking piro-piro kesunane sholat, kesunan yang ada di dalam sholat maksudnya, iku al khusyuk khusyuk, iku al khusyuk khusyuk. Wa bal huwa, balik utawi khusyuk iku ahammuha luweh penting-pentinge sholat. Khusyuk itu menjadi hal yang paling penting atau hal yang terpenting dalam sebuah sholat. Kenapa? Li'anna faqdahu, karena sak temene kasepen khusyuk, karena sak temene ora onone khusyuk, tidak adanya kekhusyukan dalam sholat, iku yujibu iso menyebabkan apa faqdahu, iso menyebabkan apa faqdahu, iso njalari apa faqdahu, bisa mendatangkan adama sawabima ing ora onone pahalane salat, ing ora onone pahalane salat, fuqida kang ora ana apa khusyuk, fuqida kang ora ana apa khusyuk, fihi ing dalem ma. Karena khusyuk itu dapat menjadikan suatu sholat itu berpahala. Lalu kalau tidak khusyuk, ya maka khawatirnya itu dapat menghilangkan pahala sholatnya. Min kulliha saking sekabehane sholat, au ba'diha utawa sebagian sholat, entah khusyuknya itu di seluruh sholatnya mulai dia takbir sampai salam, atau di sebagian bagian juznya sholat saja. Kalau yang mewajibkan itu nanti ada di sebagian juznya sholat, ya maka wajib khusyuk. Kalau nggak khusyuk, nggak sah sholatnya. Walil khilaf lan krana anane perbedaan pendapat al qawi kang kuat apa khilaf. Perbedaan yang kuat fi wujubi ing dalam wajib khusyuk. Ulama ini memperdebatkan secara detail terkait kekhusyuan yang ada dalam sholat ini, sidone harus apa gak harus. Karena ada yang berpendapat kalau khusyuk itu wajib di dalam sholat meskipun hanya sebagian kecilnya sholat, sebagian rukunnya saja. Wajib khusyuk fi juz'in ing dalam sebagian min sholati saking sholate musolli. Lah, khusyuk kuwi apa ta? Wa ta khusyuk iku hudurul qalbi, hadire ati. Hatinya itu benar-benar ada, hadir, sadar kalau dia sedang mengerjakan sholat, fokus menyembah kepada Allah. Kalau kemana-mana, tidak melayang kemana-mana hatinya, berarti nggak hadir itu kalau dia melayang kemana-mana. Kalau hadir itu berarti ya sudah, dia fokus menghadap kepada Allah. Wa sukunul jawari lan antenge pira-pira anggota, ora kok tolah-toleh salat, ora kok menga-mengo, bergerak-gerak seenaknya, ngadeg gak jejak, obah-obah. Wa tartilul qiraati lan sunnah meneh, sebagian dari kesunahan yang ada dalam salat itu adalah wa tartilul qiraati lan maca alon Al-Fatihah. Lan maca alon Al-Fatihah. Ngalon-ngalonake wacanan, wa tartilul qiraati lan ngalon-ngalonake wacanan to memperpelankan membaca Al-Fatihah, memelankan. Wa tadabburuha lan angen-angen al-qiraah. Wa tadabburu lan angen-angen qiraah. Wa tadabburu dzikri lan angen-angen zikir. Juga membayangkan makna yang terkandung dalam zikir yang dia ucapkan atau doa yang dia panjatkan atau Al-Fatihah yang dia baca. Lianna dzalika karena saat temene tadabburu dzikri wa tadabburul qiraati iku a'wanu luweh nulung apa dzalik, iku a'wanu luweh nulung apa dzalik alal khusyu'i atase khusyuk wal khudur lan hadire ati, wal khudur lan hadire ati fihi ing dalem qiraah, fihi ing dalem tadabbur qiraah wa dzikri wa tartilul qiraah. Wa dukhulu lan manjing fiha ing dalam salat, ai fi sholati tegese ing dalam salat, masuk dalam salat itu dalam keadaan binasyatin kelawan trengginas semangat. Arep salat itu kudune semangat, sunnah kuwi. Li'annahu ta'ala karena sak temene Allah Ta'ala iku dzamma maido modo sinten Gusti Allah al munafiqina ing pira-pira wong munafik. Allah menghina atau mencerca orang-orang munafik bikaunihim kelawan anane munafikin, bikaunihim kelawan anane munafikun iku idza qama ing dalem nalikane ngadeg utawa jumenengake sapa munafikin, jumeneng sapa munafikin ila sholati maring salat, qamu mongko jumeneng sapa munafikin, qamu mongko padha jumeneng sapa munafikin kusala haleh aras-arasen wa faraghi qalbin lan kosonge ati, wa faraghi qalbin lan kosonge ati. Ketika sudah masuk ke dalam sholat, sunnah untuk semangat dan juga mengkosongkan hati, mengkosongkan hati minasyawagili saking piro-piro perkara kang nungkulake, saking piro-piro perkara kang nungkulake ad-dunyawiyati kang bangsa donya, perkara-perkara dunia yang menyibukkan hati ketika sholat itu dilepaskan. Wa minat tafakkur lan saking mikir-mikir fi ghairi ma ya fi ghairi ma ing dalem saliyane perkara huwa kang utawi musalli iku fihi tetep ing dalem ma. Dia berpikir tentang perkara-perkara yang terjadi pada dirinya karena dia masih sholat, tidak memikirkan hal yang di luar sholat seharusnya. Walau fi amrin senajan to ing dalem perintah, ojo, walau fi amrin senajan to iku tetep ing dalem perkara, senajan to iku tetep ing dalem perkara min umuril akhirati saking pira-pira perkarane akhirat, meskipun yang dipikirkan itu adalah surga atau keindahan-keindahannya atau bidadari atau yang dipikir itu adalah pedihnya siksa neraka, betapa sulitnya ketika orang masuk neraka, itu kan perkara akhirat ya. Tidak, meskipun itu perkara akhirat tidak boleh, harus dikosongkan. Li'anna dzalika karena saat temani mengkono-mengkono faraghi qalbin minasyawagil ila akhirih iku a'wanu luweh nulung apa dzalik, luweh nulung alal khuduri ing atase hadire ati. Wa bagian masih tersisa lan masih tersisa min sunani sholati saking pira-pira sholahe sunat lan saking pira-pira sunnahe salat tersisa apa syai'un suwiji-wiji katsirun kang akeh. Sebenarnya masih banyak sekali kesunahan-kesunahan yang ada dalam sholat. Wa min tsama saking arahe mengkono-mengkono bagian min sunani sholati syai'un katsirun. Kala ngendika sinten ba'du a'immatina sebagiane pira-pira imam kita. Ngendikane ngene, man sholla adz-dzuhra arba'a raka'atin kanat alaihi fiha sittun mi'ati sunnatin. Man utawi rupane kol man utawi sapane wong iku sholat lamun sholat sapa man arba'a rakaat ing papat pira-pira rakaat, kana mongko ana iku alaihi tetep ing atase man fiha ing dalem adz-dzuhra ana apa sittu mi'ati sanat sunate 600 kesunahan. Jikalau memang itu mau ditunjukkan semuanya, kalau seorang nek pengen melakukan sholat zuhur kuwi dekne bisa mendapatkan 600 kesunahan yang ada dalam sholat zuhur sebanyak 4 rakaat itu. Nah, sebagian imam-imam kita. Kala ngendika sinten An-Nawawi, Imam Nawawi. Wa yukrahu den makruhake apa tarku sunatin, ninggal kesunahan min sunane sholati saking pira-pira kesunane sholat. Kalau Imam Nawawi berpendapat sesungguhnya meninggalkan perkara-perkara yang disunahkan dalam sholat itu adalah termasuk perkara yang dimakruhkan. Fayambaghi ai fayambaghi tegese mongko sayukjo apa al-i'tina'u nemen-nemeni baina bisunnat bisunaniha kelawan pira-pira sunahe sholat. Maka sehendaknya seorang musalli itu bersungguh-sungguh untuk mengerjakan sunah-sunah sholat. Li annal karohata karena saat temene kemakruhan iku qad tunafi terkadang iso ngilangake apa karoha as-sawaba ing ganjaran au tubtiluhu utawa batalake apa karoha batalake hu ing sawab. Karena kemakruhan yang terjadi akibat meninggalkan sebuah kesunahan itu dapat mendatangkan hilangnya pahala sholat atau bahkan dapat membatalkan sholat. Faslun ay hadza faslun fi syuruti sholati ing dalem pira-pira syarate sholat, ing dalem mertelake pira-pira syarate sholat. Pasal yang di dalamnya membahas tentang kesunahan-kesunahan yang ada dalam sholat. Wa syartu ma yalzamu min adamil adam wala yalzamu min wujudi wujudun wala adamun lidzati. Syarat itu adalah sesuatu yang mana ketika dia tidak ada maka perkara lain juga tidak ada. Syaratnya sholat, kalau syarat itu enggak ada maka sholatnya tidak mungkin ada. Dan tidak menjadikan keberadaan syarat itu wujudnya sesuatu yang lainnya. Tidak kok ketika syarat ada maka sholat pun juga ada, tidak seperti itu. Ya bisa saja ketika dia terpenuhi syaratnya dia tidak jadi mengerjakan sholat. Tapi nek dia pengen sholat harus memenuhi syarat. Wallahu a'lam.